Mbak Niken. Seragenan mau. Seragenan. Yeah. Napa gondal gandul napa? Ampun niku senengane Mbak Yanti. Oh ngaten. Ngen kula mboten gondal gandul. Oh meng toel-toel ta. Toel-toel. Pripun Mbak Niken? Sae. Alhamdulillah. Duh, piyai iki nek tanggap sasmita ngono kuwi, ngopo? Aku iki guru takon pripun le jawab sae. Monggo pripun iki persepsine iso werna-werna. Iya, iso pripun rasane enak mboten? Terus iso pripun kabare? Ha iya. Ngono kuwi. Sae niku rak nggih pun mewakili to. Oh, mewakili to. Oh iya. Najeng nembang napa Mbak Niken? Napa nggih? Lah kirangan malah genti takon. Anu mawon. Dewe tadi wakile Gareng Petro Aro Bagong kok. Ayo. Ora popo. Awake dhewe arang metu kok anulung. Ya iya. Agi iki awake dhewe ning ora-ora mbok. Ayo. Ming lor patuk. Iya. Cerah. Kang omah. Heeh. Heh iki ngaturke matur nuwun ana ngersane penjerane Pak Lurah Bandung. Iya. Pak Mawal Edi. Iya. Bencana iki piyai sing luar biasa. Lah ya ketitik iso nganakake upacara adat merti desa kuwi saben taun. Heeh, kuwi mergo saka penjane ling rengko. Para warga masyarakat nganti iso rukun ayam ayem tata titi tentrem. Ya. Yeah. Mung kari wektu iki suka-suka parisuka kok. Ha iya. Wingi acara-acara setelah dilalui akeh banget. Ha iya to. Lagi nek sing metu tega karo mbilung kira suarane wing padha limbuk karo cangkem to. Ya ora apa-apa. Awit tek no mosok Bagong kon apa mosok tega kon nyuarake Bagong. Tenah Bagong kalah pasaran. Ayo. Ayo nembang, ki mau sing urung dianu. Oke lung. Heeh. Pepeling urung diaturke Kak Gat. Ha iya. Ka diaturke. Iya. Mumpung ibu-ibu isih padha kemulan. Mengarap nyindeni ayak-ayak jalu mampang yang rebutan mentro mentro mik mikrofon aku pak kowe pak aku wah manut kini wis kadung nyekel disik karena wis metu kan wis muni iya ya wis aku tak salah geng ya apa-apa ya kabeh iki kudu adil makmur iya pepiling lung mangga Kang Mas Roni Mas Mas Roni kurung dikarapan nek Mas Sulis iki apa panggilane nama akrabe Mas Bronjong iya nek adike sing ragil kae Mas Bayu kae Mas Bayer iya Mas Roni iki urung ana sing baku ya mung kagi Saijo iya
Saija. Mangga Mas Saija, enggak. Mas Aki. Joketa kah? Oke. Laila illallah. Laila illallah. Cangkem turah, cangkem gue. Nyuara kok ya tekan, tekan wae. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake adan wis kumandhang wayahe sembahyang. Netepi wajib dawuhe pangeran. Siji ngisor aku tekan. Ji nembo. Ya nek esok ki adem ki dadi nyuara gedhe tekan. Tekan. Kowe engko nyuara Werkudara 5 ngisor. Ya, nembang. Mau sing rumatsu Mbak Niken. Wis awake aku rung ruh. Mau ora rimbuk cangkek saiki toko bilung. Nesu. Kedisian le nyekel apa le omong nesu. Ya ora kena ngono. Kabeh kudu rata. Ora kena banjine banjilatan kok yogok yo kandhani. Ayo Parwati. Parwati pelari durugo. Ayo ngadeg Mbak nih kan. Nembang yo senengane Mbak Niken sing pokoknya sing malam-malam yang lalu urung ditokke tembange kon ngetokke Mbak Niken. Heeh. Oke. Tungso jenang gulo. Langgam merengu. Terus kapilut urung ditokke. Apa Mbak Niken arep nembang apa Mbak Niken? Sugeng Injang Mbak Niken. Nggih, Sugeng Injang. Jan wis. Napi ayi kok le semledut. Ah iya. Pripun Mbak Niken? Sae. Oh, alhamdulillah. Duh, piayi iki nek tanggap sasmita ngono kuwi. Ngapa? Aku iki guru takon pripun le jawab sae. Mongko pripun iki persepsine iso werna-werna. Iya. Iso pripun rasane enak mboten? Terus iso pripun kabare? Ayo. Menapa? Nek saya niku rak nggih pun mewakili to. Oh, mewakili to. Oh iya. Najeng nembang napa Mbak Niken? Napa nggih? Lah kirangan malah genti takon. Anu mawon Mbak Niken. Sragenan mawon. Sragenan.
Napa gondal gandul napa? Ampun niku senengane Mbak Yanti. Oh ngaten. Nggih kula mboten gondal gandul. Oh meng toel-toel ta. Toel-toel. Ya iya. Ah, nembang napa Mbak Niken? Liyane gubuk asmara. Nggih, anu, kalulut nggih, pelok barang. Kalulut. Oh, kalulut. Napa? Kalulut. Kalulut. Apane kapilut kuwi? Niku napa, Mbak? Sedulure. Oh, sedulure kapilut. Iya. Iki request-e Mas Alpan. Oh, Mas Alpan. Eh Mbak Niken aja ngono lho Mbak. Pun ngapalke kok. Wingi anu. Saiki Viaro Niken ki iso nggo nyerang bojoku. Lah kok? Lah ya mbuh alesane ngono kuwi kok. Aku sok di WA kae karo wong kae stream ora tak balesi. Mega WA ki tu pesane ki marake aku mikir. Lah aku arep bales sapa kadang sok tak bales ora nyambung. Ngono kuwi nganggo kode. Oh kode ya. Sekarang pemikirannya Mas Alpan ki wis biayi kepinteran to. Ha iya. Dadi aku ya yes. Kepinteranku standar ki wis. Halaman 9. Buku paket. Nggon dokumen lho. Oh, tak kira LKS. Ya kala-kala ki sing urung metu ditokke. Sip. Lah ya kudu ngono kok ya. Jenang kul dut tak bedining tak kendet ini tang tang dut tang dut tak kalulut ora kelulut tingki wingki pripun kok celuk nggih aku ngerti udan tenine nene tang tang tungkes ya. Saya tak briefing Mas Tobi. Nggih, langsung dilebokke lho Mas. Jadi kurang bagus pasarnya. Penake nek kowe nek wis goyang penake. Kowe nek wis diseragenke ya gek. Hooh. Monggo Mbak Parwati. Mah aku sapa. Monggo Mbak. Mbak Supri. Malah kaya wong kegelian. Selen. Kula nembe latihan cengkoke niku. Aku ya pengen kok sesuk nek tak nggo dadak.
Ong mangan jur lampeng. Kodame metu. Iya. Kan ada piye nawang. Wis, apa ki mau God? God. Margot. Togok kok. Magot ki sing uget-uget kae. Iya. Kalulut wis. Heeh. Yo Mbak Yuku. Sopo Mbak Yumu? Sing selentang. Iya. Selentang. Ayo Mbak Pia. Di sepati Remo mas? Iya. Ngajak Mbak Yoga ya? Ora. Lanang, lanang. Oh, ngajak lanang. Mas, lanang. Mas Adi ya? Wah, Mas Adi ora lucu, aja. Lah terus. Mas Adi ora wani ngecen jenengan. Sik, tak. Panjenengan iki piyai berwibawa kok. Oh, iya. Mas Adi. Sopo ya? Mas Adi iki piwibawane gedhe ora mungkin ngece sampean. Galuh iki lho, galuh. Wah, iki ngece terus enek ya, sing iki malahan. Pak Ipung weh Pak Ipung. Ayo ta Pak Ipung. Nek Bulia kersa. Nek Bulia. Napa Mas Hayu mawon?
Ayo tanggung jawab. Ora-ora nek tekan ngisor. Mas Ayu mawon iki nganu ajeng-ajeng anu. Apa nek magelangan ke apa jenenge? Topeng ireng. Topeng ireng ayo Mas. Yo, kesenian daerah Magelang yo. Ayo, kase. Apa kae? Jarum-jarum. Kok jarum-jarum to? Lapa kae? Topeng ireng. Oh nek jarum-jarume temanggung yo. Iya. Oh iya topeng. Niko topeng ireng asmane Mas Jenang. Napa? Topeng ireng. Walah iya. Nggih. Iki jarang-jarang lho iki penggender gelem munggah iki. Mboten. Nek ora mergo aku ora gelem lho iki. Ha iya. Tah. Niki sok opian kalih kula. Oh iya. Enjang niku to Mas. Sok ditukake sate kula. Nggih. Disunduki satene. Heeh. Sarunge. Ya tekan seperti pupu. Itu. Iya, ini bebas mawon nggih lagune nggih Mas. Oh, mangga bebas mboten apa-apa. Kesukaanmu Mas. Ya. Apa tanah airku? Anggap keperanan mangke dijak. Oh iya. Tak pikirne. Keperanan mangke ditopeng irengke. Ora to? Derek, derek. Oh iya, manut sing jaipong kae. Ah, sing jaipong kuwi piye kuwi? Kuwi wulune sikil disumet tekan dhuwur. Oh iya, ora to maju. Nggih. Apa sing jaipong wis sing adek? Lah engko njok sing jaipong sapa? Lah iki kan pinter jaipong. Oh ngono. Iya. Jolan, jolan. Yo. Aja cah wis guwing kok kae. Ha iya. Sing sesuk wae, sing sesuk wae. Heeh. Kae gilirane nek. Sesuk diratani kok para wiyaga-wiyaga iki. Wae lah diratani atene. Mangga. Kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu sing romantis Mas dasar wanita sulistya wita saing karya kepranan selapan ini nyata lentip masih si wicara wiraga serta nyesta. Soleh kabar. Ya. Saka sarate. Mas.
menjiwai banget. Wah iya. Mboten nek niki tenggen kula sok dados lagu topeng ireng ngenten. Oh, topeng ireng. Coba coba. Coba coba. Kepiye ta modele nek topeng ireng iki? Topeng monyet. Nek karo Mbak Fia dadi topeng monyet. Matur nuwun lho. Padha-padha. Nek sing sok joget nika sing kang ngaso demung nika. Oh, Pak Moko. Oh iya. Kok tak aturane jumeneng. Nek kok suhu nika topeng ireng. Sing nganggo rambut kribo kae apa? Oh, walah nika lho, sing sing beto wulu nika lho. Oh, oh, ya. Mangga. Apa iki? Saka sarate biasa mereka wonten cehna tresna saking rincang-rincang pandemen wau Mas Ayu. Nggih matur sembah nuwun Mas Togok kalian Mas. Iya. Ayo Pak Moko genti karo Bu Yoga ayo. Pak RT kalian Bu RT monggo Bu RT. Bu Yoga monggo jumeneng sik. Tenan ayo Pak Moko. Topeng ireng tenan iki. Ireng tur. Enggak. Monggo Pak Yoga. Jumeneng kan Bu Yoga. Mengke Pak RT di aturi monggo. Monggo Pak, Pak Moko monggo. Ya. Wis ngadeg dhewe kok. Benange sik wirane ngono. Wirane tekan geger ya kan. Monggo. Wah, sen. Sepatino. Ya merasa nggo spot ya. Patrick. Ayo Patrick. One Patrick. Iya. Ranggo jakete. Jaket sapa? Tak wituk sing kene. Oh iya. Ayo nembang apa ngono sak kelpinjang. Kene apa nggih? Duh. Apa? Nek punting riki ilang apalane. Lah kan ono monitore to engko lirike sa. Apa ya? Nopo? Cangkriman. Jarwo dosok. Isaku. Napa? Isaku sing gending sing paling pendekne, Mas. Napa? Risiri santai lo lo. Alah wis. Wis kuna banget. Kulo cah kuna iki, Mas. Zaman Portugis. Heeh. Lagune nopo, Mas? Derek jenengan apa? Aduh, ya wis ora sakaro nangis ngoten niku kok ya. Sedih ya, Mas. Nek kon munggahe sedih. Mangga, Mister... sing nonton niku wargane kula akeh lho, Mas. Mboten apa-apa. Bedina niku streaming jenengan mesti nonton. Wah, malah berkah ngoten niku kok diperisani. Batine mulai sesuk mesti tesi. Pak RT. Nek kenapa-napa? Justru niku lah Pak RT. Napa nggih? Sing anu sing teng panyuwunan apa sing kula iso kira. Ampun telas. Aduh. Olintang Asmara. Aku ora iso aku. Mboten iso. Taman Juruk mah, Taman Juruk. Taman Juruk. Nggih. Pun gek deklamasi mawon. Nggih. Anu mon. Pan opo pan? Anu mawon opo? Napa? Sambel. Apa? Kitil anu mon. Kiter iso milih. Wah, jan Mr. Bean. Mboten. Wila mripate wis plus e. Lho justru plus niku. Engko lak dibisiki. Becak. Aduh. Ngenjing tak tukoke monitor layar singku ana tulisane mlaku kae. Nah, perlu kuwi. Heeh, iya. Penting kuwi. Penting kuwi. Aku roh sinden-sinden ki do anu kutonging nalar cingkranging samu barang. Lambe murah. Mangga. Aduh, sik masih Mas. Sekedam nggih Mas nggih. Nggih nggih. Kalau wedi nek
Kleru mungkin masalahnya sing mecani kata mas. Oh mboten apa-apa. Anune prangkone di siap kirian Pak RT. Nun? Prangko. Dipun? Mboten mangga, matre. Matre 6000 ne di cepake. Ya. Ayo gek diublek utake mas. Ya. Terus. Kau tak
Nggih, Pak Patrick. Nggih. Wong yo ya HP-ne. Iki 50. Pak Moko. Dalem. Menika wonten segedhik rezeki kagem kanca-kancang. Ayo. Ibu bendahara winggo. Nggih, nggih jenengan. Tangge napa warga? Iya. Nggih. Ya, neng pring apa sih? Ya. Tunjung bang terate.